Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaula nuwun para tamu kakung Sumawa putri ingkang dahat kinantunan. Panjenenganipun Bapak Bambang ingkang satuhu kula bakteni. Kula ingkang minangka tanglangin basa cukaning atur panjenenganipun Bapak Ibu Paryo. Ingkang sepisan Bapak Parman sekalian ngaturaken salam katipun katunjuk dumanteng Bapak Darjat sekali kanthi pepuji mugi-mugi penganten sukarahayu ingkang sami pinanggih. Kaping kalihipun kula ugi tinanggenah hasaran Sri penganten kakung ingkang sesalih bagus Wawan Sulistyo ingkang badhe Kadupaten Rara Putri Anissa. Kekalih ugi ngaturaken talaning kastra ingkang arupi sedherek pengantin separandhek. Megas daya kawula katuraken kanthi sukaraning penggalih nadyan ta boten wonten adipun. Pamila sapun katur kanthi bobot lan boboting barang mugi kersa ananing minangka tasih asih keterasan kangge ngaturake anggenipun bebalan lan silaturahmi. Bapak Ibu Darman nderekake nyuwun dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala mugi paringa berkah pangestu wilujeng dumateng ijabaning panganten. Segenda kasebadan kanthi wilujeng dir ing sasara boten wonten alangan satunggal punapa. Kala ingkang minangka caraka ingkang ngaturake pasahan temanten boten bilih wonten cecer cewet tuwi kucing ater lan mbok bilih wonten kekirangan susbira tanda tanduk tumintata karmi kula dalan para caraka ingkang ngulawake sasrahan daya nyuwun sadening palaksana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.